Ong wilahe ngawit no Mas Purama Sidhem. Awit no Mas Purama Sidhem silat mriyang jagat ngarono sirang tondo kawisesaning bisana. Sono sinawung langening kula Wisnu maksih lestantun lambang Buddha jinandra putra kadira tetula tolat paling rabding parabdya wini suda paraneng niskara pinarti tambeng laluta mangyawa tekap usananing gupita tau ngrenggeng merambang matumpa-tumpa marma panggunggung samawing kata sida biar tematining wayang murwa purwakaning kandha narik mudeng basa dengge gunung Musarasa Nili Narasaya karaos mula jari angrasa wani muruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalmangi lokaca jarweh awis rinagom caing carita bejo wis kagelar aning madaning pagelaran ya Gusti mriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndarum yang kartika wis nurba ketrating awasa sahari haratri angetri bawana perwatek entuk sila gilur kemanti tempat dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad atung lantang karta mangkarta ya sinira membuntuhi capating rebya dada padhang ing kutu-kutu langkat tuga burung-burung yawang buruntuhi dada benanonton bewijalan padang tarangan sinari sanggewang renang ngarsa murbawani jagat muga jagat wetan tuk munggup-munggup mungga ngalngan mugarabang menengangal murga saya dilat-dilata bumi oh saya tangu sumber besanggewang ngareko katos semeblakanan ngirune ngabangis mujena kabur bawan sinari sanjewang basanta tanam tokaton ijo royo-royo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemulan gendanu kasir ing para bancana lenggat lembut ngantuk kaya gunung Pakuta Mega tan wetawis dangu seleng kawulutase tilawarsa ngupaya buka karep tegal sawayi anglo sira tatan ana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulu kuni anggiring raja kayane sawen ana pirembagan samara wangi sanggewang raka sayata ing saya inggil wis katon melo sinari jagat ing papal kidul tan kulon sinaring jagat kang sabda trobol tucara bulka kuwung paradhi manggih tatan wonten ing ngamadane kuwunge praja negari Ngastina ya negari Gajahhoya ya ngeliman penawi sinebut praja negari Guru Janggala Alpancari karo pambunganing kandha syarat rimangke krana negari Ngastina dumadhi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi trambe beng samudra benang langkul ketan pepagut pegating pangal kapanta urut ing Cakrawala waneh-waneh cakrek ing pawisik saweneh knebing jurang corong kinepung gua sirup sising peksi awet menyewang sarang buwung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kepeganing pasir gemelaring garis pinggir tanam tuwa grembeyu ngruyo-ruyo karang gidri rawi-rawiron kalopa bumi subur pasidan pawur satengati nandur tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lambai to mijil saking sendang-sendang bening tirtane ilune winara para planut rampi waduk benentung-bentung kinarya ngeleni sawah njewang patagan Narakisma Bokang pangwing tali pasan tata tung tumisat cengkengkeng selo sedeti nandurangkang merakapi pantiyo Bathari Sri Angler pasabinan nyayaruk misari kang pinangko pratiwi pategal engko boleh jingkar mbiyudungan yang baik nganti kaya manggon wit-witane polo kependem, polo kesimpar, polo gumandung sadaya tanku jiwa jinawi tukulan kang mawe kesara sanding diri ingon-ingon raja kaya ide iwen sansaya ngrembug lamun siang aglar ing manggunan lamun wanci sarap surya samya bali mring kandange sowang-sowang
ana kang ngimbangi gunung anggung nusa mirstaru runtung murun teratung merah sate dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamun tinali disampun samya samet aning sesanggeman saben tebi saking tindasan saya sinansaya wada winodananing mumat sinamatan daya dinayat sawiji cis mapan jatine jejiban kang minuji temama wujud manunggaling cipta rasa karasa ambabar karya kenging binasake negari ngaske nolakya semono lagi mancik marang jaman kono panjang munjung pasir pawukira jinawi gembah haripah kartata turta raharja dasana guru kang gedhe bari padang jagate dhuwur kuku setor pada kuncarane turta ketapu suring manca praja lah senta wau wasana pernai dewi-dewi lamun kethek arane pragusa buta arane para ceka dewa wisik lamun nang Indra wenang jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana, ya Sang Nata Prabu Jakawitana, ya Prabu Jayapitana, ya Prabu Suyudana. Ya Sang Gendari Suta, ya Sang Dastarastara Siwi, ya Sang Mripamangsa, ya Sang Kurawendra ya jejuluk Sang Prabu Gandharya. Sang Nata Arsa leganing madaning dampar keprabon. Binayang bayang sanjane Wurhapsara Hapsari kawis ngal manggung ketanggung Joko paloro-loro yayara ping samudeng kedaratan tatan mantra-mantra sepantung Bathara yayah dimaning kasugiyan Sang Hyang Bathara kuwi rong Ijawantah binayang bayang sanjane Wurhapsara Hapsari miwah sanjane para kadang anung-anung tetungguling para janegari ngesti lenggeng sami kaglam bergagaya yayah prayit nanggewa Bung sinta ingkang caket dene mangarsa murung kono dalem raja negari Ngastina papatih negari ing Gajahhoya Sang Nindya Mantri Rekyana Matiharya Sengguni ing Plasa Jenar ya Sang Rekyana Patiharya Suman ya kekasih Sang Raden Durgantalpati Sang Rekyana Patiharya Sengguni manggaraken belenggahipun tamu agung nalindring manduru Sang Prabu Baladewa datan kanton pujaganing Praja Negari Ngastina ingkang minangka pengayom nenggih pandhita ing saka lima peparap Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra Bung pamungkasing pasiban katon Wiswanira Satring Tirta Tinalang Sang Raden Harya Kartamarma Mula sanjung para kawula ingkang samya gandeng pasisiran jejel Arya larapat papat bibit prasasat atopan denggul tatan pasela labet sekathahing marasi benjawi amludak gendera rerentek umbul-umbul kekidira ngendan uyai monting bangsa labu payung megar menti jamur barat ing bangsa rendeng Tombay ngaraga jait ing araning bangsa katiga prandur ketunggal tidem jindem madaning pasewakan negari ing Gajahhoya nadyan kudungan datan nono ing ngobah samirana kidatan wonten ing lampah kapiyarsa muling pradonga miwah pangling waranggana sigra murwani pangandikan dada kumangling mijiling pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kawedharing lisan
Rasating praja kamuryan wasunyara para ratang rahing ukara karana tanpa alupi pandang mati alon kolot itu Sritinon ning pasewakan pusana maneka warna Pak Puspitanggo Dono Nyuwang pancera sarwarukma rangking manik ngara
Prabanya sumirat Obro prabanya kang sumirat kenyaring teca leliwaran ler ki laci sireng dadet wimbo kekondo mrek katiupeng marupa mantung saparan mangambar kongas Syang Pantara Ratri amung cipta kulon tan ana liyan kaeksi Sukmana pangadili nuwi ana sasmintaning sujagan wasisaning Lubunara dun mangke paman Pati Harya Singguni paman Pati Harya Sumban paman Pating Mlasa Jenar ayo ndadekaken pangenira si paman Pati Harya Singguni wonten jeneng para ingsun mijana ngarsaning manira paman Pati Harya Singguni kawula ana ninggih kepareng paduka miji dhumateng piswanipun ingkang bapa ing kepatihan Dewaji Sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu Duryudana. Ing jawi sanget kwatosing manah Pindaran Salamba pinanjur ing alun-alun. Kumitra caruk maras manahipun ingkang pamaning kepatihan nggih. Nanging sareng kula caket wonten ngajengan paduka Gusti kula Sena Tanggir Prabu Duryudana. Ara sing manah kula pindhane kadya siniram Tirta Wahyu Swindu.
tebih saking raos kemarasan diwaji kula nyadeng dawuh kawula nukna ninggi. Paman Pati Ari sing gedhe iki kati paranggong isun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Marata Dyaki Pranata tata rakite kamarajan negara Ngastina aturna marang panjenengan ingsun samandhang aja nganti kengkarempit Paman Pati Ari sing gedhe menawi paduka andang bab tata rakite kamarajan negari ing Gajahhoya kula kinten sadaya datan badhe damel kuciwaning manah paduka jurnyatanipun sangya para kawula tasih samya manunggal tetunggalan dados tunggal wonten ngarsa paduka Gusti kula Sang Nata mandhapipun dumateng para adik prajuritan ingkang boten kendhat nggenya tansah gegladen olah kridaning kaprang pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Duryudana ingkang abdi kepatihan remuk asawurna putung semangga kabandhemna nggih anak Prabu kawula nukna ninggi gawe marem dasingsun teka jangkep kang dadi aturira Paman Pati Ari sing gedhe ora liwat bakaran kanggo tamba tindakna selawase urip Paman Pati Ari sing gedhe menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartentu kula mboten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Anggir Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana walat menapa ingkang badhe dumawah lan dosa menapa ingkang badhe kula sandhap wonten kula wantun nampi sampun tiyang sepuh nanging ewa semanten gandeng ingkang dados nalendra mriku Kang Putra lajeng Paman Hari Sengkuni ingkang minangka badal wakil kula paripaksa sembahipun Paman Hari Sengkuni kula tampi dawah sami-sami Paman Hari boten langkung mugya kaprayogakna tuwin kaskecaken lenggahipun Paman Hari Sengkuni wonten Praja Negari Ngastina Paman Pati Ari Sumat sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang paman ing kepatihan nggih kawula nuwun Durwangi Bapa Durna Bapa Penemban Kumbayana sesembahan kula ing saka 5 Bapa Penemban sarawipun Bapa Penemban Durna mugi mangke karaharjan piwangkem putra ngaturaken pambagya harja mugi kunjuka wonten karsa paduka Bapa Penemban Durna ing saka 5 Bapa Penemban Kumbayana lole kentas waru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana oh tali wesi jenenge rante wong wedok metu bengi jenenge lole anak Prabu Jaka Pitana kepareng paduka Anggir Prabu Duryudana miji dumateng wiswanipun ingkang bapa ing saka 5 nggih oh sampun kepareng wilujeng sowan kula tebih saking beda sinaken nomring karaharjan tuwin karahayon pambagya harja sampun ingkang bapa tampi kunjuk nersanipun ingkang bapa ing saka 5 mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuka wonten ngarsa paduka Anggir Prabu Jaka Pitana anak Anggir Ngastina sampun kula tampi damel bumbung dasing manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung kaprayogakna lega Bapa Penemban Durna kula naknan sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu apa dene sira Dimas Kartomarma kadangipun Kakang padha kandhi raja sak pratamu satane padha tatanem barisan para wadya boling padha gantung sibu aja no nganti padha saur manuk jenenge senedya babarake tinanem Brahma wigatining pasewakan Dimas Kartomarma nuk niki dewaji sesembahan kula pengayoman kula trimadya padha prating delahan Gusti kula Sang Nata Kanjeng Koko Prabu Duryudana menawi ingkang sampun paduka dawuhaken tartantu kula mboten badhe swala namung mboten langkung dereng lan sak sampunipun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap wedha paduka Gusti kula Sang Dewaji Koko Prabu Duryudana syadya atur bekti ana kersanipun Kakang ora liwat pangestu ingsun wae Tampanono Kartomarma sampun sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat paribe paramaesta paduka badhe kula cancang pujang peni dumawing wijang keting perdaya saestu dadosaken cahya nercahya daging gerah kajiwan dan sinuwun nuk niki Nur mangke Koko Prabu Baladewa
Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken asung pasegan monokrami. Mugi kunjuk wonten karsa paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangesungkara wayahu Bathara jagat Patindra Sala dewaku. Walatala. Yayi Prabu Kasinggihan Yayi. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken sak mangga miji dumateng piswaripun ingkang Raka ing Mandura. Bayo bombong sanget tuwin mongkok manahipun ingkang Raka ing Mandura. Wonten ing kula awis-awis katimbalan wonten para senegaring istana sak mangke kula saged caket lan kula saged sapet jagong marang ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Yayi. Mboten langkung pudha mangesta wasung pasegan monokrami sampun ingkang Raka tampi. Damel bombong tias manahipun ingkang Raka ing Mandura. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu sampun saged damel bombong tias manahipun Koko Prabu. Para ingkang sampun dados dawuh paduka badhe kula candhi asta kekalih amwahana dhateng gesangipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Mboten langkung kaprayogan nurunipun. Sampun boten kirang prayogi Yayi. Sowan kula anggen kula ngadhep wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Durmagi paman dari Sengguni kula wonten timbalan. Estunipun damel kaget dumateng sagya para pinisepuh Koko Prabu Baladewa kidatan kantun. Wonten dawuh menapa Yayi? Sewu lepat para ingkang sampun kula tindakaken lan kula lampahi kula diageng pangaksami krana kula ngawontenaken pasewakan inggih binekranata inggih sampun Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu wayu Bathara jagat. Yayi nuwun sewu. Gandeng samangke ingkang Raka ing Mandura sampun kapiji sowan kula. Kula sampun katimbal minggal ing datul Praja Negari Ngastina. Pramila gandeng ingkang madhet nalindra Praja Negari Gajahya mriku namung paduka Yayi Prabu Duryudana. Pramila ingkang gadhah wenang njenengipun dumateng kawontenan Praja Negari Gajahya inggih namung paduka Yayi Prabu Duryudana. Mekaten. Iyi. Pramila samangke purba asisa kula kapasrahaken wonten ngarsa paduka ingkang Raka namung sendika dawuh sartanipun kula namung badhe nganglukaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana. Matur sembah nuwun Koko Prabu wonten timbalan. Estunipun anggenipun ingkang rayi ngawontenaken pasewakan tumunten ngrawuhaken dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Sayekti kula namung badhe nyuwun pewajar lan kula nyuwun pepadhang dhateng menapa ingkang dados gegembalaning raos manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Nggih, kados pundi? Kula nampi nawala saking kadang kula para Pandhawa. Surasaning nawala para Pandhawa badhe amurwakani anggenipun badhe mbangun candhi Saptarengga. Kamangka nuwun sewu. Ingkang putra pun Jaka Pitana utawi ingkang rayipun Duryudana menika ugi tumpun andarbeni dumateng candhi Saptarengga. Amargi kula inggih darah Barata, kula inggih turas Barata. Kamangka inggih pancer jaler tur dawah inggih sepuh. Pramila lajeng inggih menapa? Samangke kula dereng gadah musik dereng gayuhan arsa bangun candhi Saptarengga. Malah para Pandhawa sampun ngrumiyin. Menapa menika mboten nampa damel kuciwaning manah tumrap kula. Pramila samangke anggen kula nyuwun arawipun Koko Prabu Baladewa namung badhe kula suwuni dawuh babagan anggenipun para Pandhawa. Menapa para Pandhawa anggenipun gadhah gegayuhan badhe dipun duwa supados boten siyos kelampah. Menapa para Sata Kurawa utaminipun kang rayipun Jaka Pitana Kendel Kewala menapa malah samangke sak biyantu dumateng para ingkang dados lekasipun para Pandhawa anggenipun badhe bangun candhi Saptarengga. Awit nuwun sewu. Kula ugi badhe nyuwun pepajar dawuh dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu.
awit saking para Pandhawa ingkang tansah angucik dumateng Prabu ingkang Rayi Ngastina. Kowe Prabu, ya jagat pangestu rayu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Yayi Prabu, wonten timbalan. Nuwun mangke. Menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana amiji duwe nandangu nyuwun aturipun Kang Raka ing Mandura. Babakan para Pandhawa anggenipun nggadahi lekastun gegayuhan pengin bangun Candhi Satarengga nuwun sewu. Blaka Suta kemawon kula mboten nggadahi raos mbanjindhe bansilatan. Menawi para Pandhawa kula mbanjindhe para Satakura kula mbansilatan mriku babar pisan mboten wonten mboten thukul salebeting manahipun ingkang Raka ing Mandura. Ananging menawi sak mangke paduka Yayi Prabu Duryudana nyuwun nika pamrayogi. Teges paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuh wonten kesanipun ingkang Raka ing Mandura. Menapa Pandhawa badhe dipun duwa menapa mendel kemawon menapa malah para Pandhawa dipun sengguyung. Yayi, menawi pamaryoganipun ingkang Raka ing Mandura sak mangke para Pandhawa anggenipun badhe kepengin bangun Candhi Satarengga menika dipun paringi sak biyantu. Teges para Pandhawa dipun sengguyung mboten namung nyengkuyung bab ragat lair nanging ugi nyengkuyung bab ragat batos. Nanging wis semanten menawi paduka Yayi Prabu Duryudana awrat tuwin kawratan ngrawuhi lekasipun para Pandhawa anggenipun badhe bangun Candhi Satarengga sak mangke mboten sisah ketayalan rawuh wonten ing Candhi Satarengga ngrawuhi dhumateng kasipun para Pandhawa sak mangke supados paduka Yayi Prabu Duryudana utusan dhateng wakil paduka. Nanging nuwun sewu aturipun Kang Raka ingkang kados mekaten wong mboten kok nrenggalangi sedyanipun para Pandhawa. Pangintenipun Pandhawa sampun nampi menawi namung utusan Kewala. Pangintenipun mugi dados margi karukunan Pandhawa lan Kurawa perkawis mboten tentrem mboten saking kalih para Pandhawa. Nanging tentrem lan botenipun Kurawa kaliyan para Pandhawa menika namung gumantung dhateng pun kadang-kadang kula para Satakura ingkang tinemu sepuh. Pramila monggo anggenipun badhe dumateng lekasipun para Pandhawa kula sumanggaken. Ingkang marayogi ingkang tetela aturipun Kang Raka kados mekaten niku kula wau. Yayi, matur sembah nuwun Koko Prabu. Ayi dawuh sami-sami. Lajeng kula nyuwun pamrayogi dhateng Bapa Nemban Durna. Bapa Nemban, kula wonten dawuh nggih. Kados pundi mitrat paduka anggen kula badhe nggagapi dumateng kawontenipun para Pandhawa dipun gadhah kekayuhan kepengin bangun Candhi Satarengga. Oh, nuwun sewu. Kula kinten menawi babagan kawontenanipun para Pandhawa menika anggenipun nggadahi lekas nggadahi gegayuhan. Inggih menika kepengin miwiti mbangun Candhi Satarengga. Rengga. Rengga menapa rengga? Rengga. Bangun Candhi Satarengga. Oh nggih, bangun Candhi Satarengga. Menika kula kinten mboten sisah dipun penggalih lho, nggih, mboten sisah dipun penggalih. Nanging ingkang dipun penggalih dening paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kedah gayuh dumateng katentremaning manah. Lair lan batos kawonten-wonten Raja Negari Ngastina. Panjenengan menika inggih kedah gayuh katentreman lair lan batos sarana mejahi dumateng pun para Pandhawa. Liripun kados pundi? Merga nuwun sewu. Kala wau paduka Yayi Prabu Duryudana paring dawuh, anak Prabu Jaka Pitana paring pangandikan. Bilih dereng tentrem raos sing manah, dereng tentrem raos sing pikir menawi para Pandhawa tasih ngucik dumateng kawontenan negari Ngastina. Ha iki. Pramila pamanggih kula angel mijet wing ranti suwe banyu sinaring menawi badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa. Menawi sak mangke saged mejahi inggih mriku ingkang dados karingkianipun para Pandhawa. Karingkian menika mboten kok dados pengapesan, nanging menawi para Pandhawa dipun tilar saking kalih perkawis menika, para Pandhawa badhe ringkih, badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa menika gampil saestu. Lajeng menawa perkawis menawi menika dipun icalaken dados sarana ringkih Pandhawa. Iya. Senananipun gampil. Senananipun gampil. Ingkang pertama utawi ingkang sepisan menawi Pandhawa badhe dipun damel ringkih kedah mejahi dumateng
pujangganing negari Ngamarta inggih menika Ratu Ndarawati Ireng Cemani ingkang jejuluk pun Prabu Sri Bathara Kresna. Menika. Nggih. Lajeng ingkang angka kalih. Menawi badhe damel kucemas maring Pandhawa, damel nglumpruk manahipun para Pandhawa, kedah mejahi dumateng pun Kakang Semar Badranaya. Pramila samangke menawi badhe damel Srana pati ing kadang-kadang paduka pun para Pandhawa, mboten sisah menggalih ingkang werna-werna, mboten sisah menggalih samangke badhe nyengkuyung dumateng lekasipun para Pandhawa. Akhiripun badhe mbangun Candhi Saptarengga. Candhi Saptarengga menika. Samangke para Pandhawa dipun giri gudha kemawon, dipun giri godha. Sarananipun. Sarananipun sakmangke supados paduka anak Prabu Duryudana utusan dhateng serayaning negari Ngastina inggih anak murid kula ingkang samangke sampun mapan wonten Kertapan Sukalima ger. Sigra-sigra yen permana gansa sigra ngraket nawang sesangga. Nalendra mbak marwa sing sang katrika mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurda kurorek kagiri-giri Ya jagat pangesungkara Bawadurna. Kula wonten dawuh. Kula kinten kula mathuk kelawan para iki sampun paduka dawuhaken. Jalaran pengangkah kula menika kula namung kepengin besok apa bisa nyumurupi pejaing para Pandhawa. Oh, ladalah. Menawi mengatakan paduka anak Prabu Jaka Pitana sarujuk kalian menapa ingkang dados pamanggipun ingkang bapa ing Sukalima. Sarujuk. Sabage benjang menapa anggenipun badhe utusan dumateng Nalendra tetelukan utawi siswa saking paduka Bawa Pandurna. Benjang menapa anggenipun badhe damel srana mejahi dumateng Koko Prabu Kresna kaliyan pun Semar Badranaya. Samangke kula kinten boten badhe kelampah lekasipun para pandhawanipun badhe bangun Candhi Saptarengga menawi menungsa loro menika sampun sirna margalayu. Yayi Prabu mangke riyin. Ayo jagat mangestu kalayu Bathara Jagat Patendra Jlodiwati. Nuwun sewu Yai. Arakanteng mandura sumulatur munggel pangandikan paduka Yai Prabu Duryudana. Kados pundi Prabu Mandura? Bayirin. Sekawit paduka Yai Prabu Duryudana menika paring dawuh lan nyuwun aturipun Kang Raka Mandura kula dipun suwuni pewajar. Dipun suwuni supados paring atur nentremaken penggalih paduka Yai Prabu Duryudana. Samangke paduka Yai Prabu Duryudana sampun saged nampi dumateng menapa ingkang dados aturipun Kang Raka Mandura. Nanging nuwun sewu sareng samangke nyuwun pamanggih pamrayogi dhateng pun Bawa Pandurna ingkang nuwun sewu menika nadyanto tiyang sepuh nadyanto Bawa Pandurna menika pujangga pujangganing para Sata Kurawa nadyanto Bawa Pandurna menika derajating Brahmana nanging nuwun sewu watekanipun ugi tansah tartentu njlomprongaken dhateng pun para kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Sakmangke kula sampun marem sakmangke kula pun mongkok nek paduka Yai Prabu Duryudana nampi menawa ingkang dados aturipun Kang Raka kula nyuwun supados sabiyantu dumateng kasipun para Pandhawa. Nanging kula kinten paduka Yai Prabu Duryudana sajak malih tingalipun sareng nampi pangandikanipun wong tuwa sing ora mikir tembe mburine. Kula kinten paningali paduka Yai Prabu Duryudana kaya-kaya diwalik ngibarate nyumurupi kamulyaning batin karo kamulyaning lair luwih milih kamulyaning lair. Nuwun sewu Yai. Nuwun sewu.
Menawi ngaten kula rumangsa ingkang raka ing Mandura gadhahi rasa pangrasa bila anggen kula mapan wonten Praja Negari Ngastina mriku mboten wonten ginanipun. Ingkang mengaten kula aturi mrayogaken lenggahipun Yayi Prabu Duryudana ingkang raka nyuwun pamit kula wangsul wonten Praja Negari Mandura Yayi. Nalin trombek marwa sing sang katri gumulung mangroma ing Wadyakaradha kura Kurja kura rek kiri Ya jagat pangestu kula Pamanarya wonten dawuh kados pundi menawi kantoripun sampun kados mekaten Koko Prabu Maladuka nuwun sewu nggih kula kinten inggih perkawis ingkang lumrah menawi ingkang Raka Mandura menika duka jalaran nuwun sewu pancen estu pamrayoganipun anak Prabu Baladewa menika sae lan prayogi Jernyatanipun anak Prabu Baladewa paring dawuh bilih saenipun anak Prabu Duryudana sak biyantu dhumateng pun lekasipun para Pandhawa. Ah menika kula matuk. Nggih. Nanging sareng sak mangke paduka anak Prabu Duryudana nyuwun pamrayogi dhateng Kakang Durna. Kamangka Kakang Durna dalu niki nggih medal. Medal namanipun? Inggih medal ngendikane, medal pamrayogane. Nggih medal sanese barang. Hus. Ora sageleme dhewe sampean Dipatih. Nyatane sampean disuwuni pamrayoga sampean ya iso merantasi. Oh. Nuwun sewu, nuwun sewu. Senajan anak Prabu Baladewa menika dados pengayomipun para Sata Kurawa, nanging Kurawa menika dados murid kula. Ya ngaten nggih. Dadi apike kaya ngapa ature wong liya. Tetapi saya kalah karo ature Begawan Durna. Nggih Kakang Durna nggih. Kula ki jan percaya karo sampeyan niki nek kon blithuk uwang, nek kon ngojok-ojoki wong njlomprongke wong liya ki kaya le gampang. Gampang. Angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya jagat pangestu kula. Pamanarya Kula wonten dawuh. Kula kok malah gadhahi raos Cubriya. Cubriya kados pundi? Cubriya kados pundi, Ger? Sampun ngantos sak mangke. Mangke gegek anggenipun Koko Prabu Baladewa mingset saking kedhaton negari Ngastina. Mriku mboten kuntur dhateng negari Mandura, nanging sak mangke malah badhe sowan wonten negari Ndrawati. Lho. Sowan teng negari Ndrawati liripun kados pundi? Awit nuwun sewu. Samangke Bapa Durna ngrasani tuwin ngucik dhumateng asmanipun arayinipun Koko Prabu Baladewa. Inggih pripun Koko Prabu Ndrawati, inggih pun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwatos sing manah kula. Menawi ngantos sakmangke Koko Prabu Baladewa boten kuntur dhateng negari Mandura, nanging malah sowan dhateng negari Ndrawati. Malah sakmangke kula nampi tukanipun Koko Prabu Ndrawati. Kawontenan kula sakmangke badhe tumpes. Sampun ngantos. Sampun ngantos perkawis menika dipun penggalih. Awit nuwun sewu. Baladewa niku nek krungu jenenge adine dirasani dening wong liya menika nuwun sewu.
Ora kok gek nesu dhewe, ora kok ditandangi dhewe. Ning mesti nuwun sewu. Ora maju perang dhewe, ora mbelani dhewe ning mesti dikandhake karo adine. Mergo dheweke rumangsa sing dirasani adine, sing merantasi karya ya kudu adine. Menika ratu ingkang boten nggadahi wibawa menika kados Prabu Baladewa menika. Ora sampean kok iso matur nek ratu sing ora duweni wibawa ki anak Prabu Baladewa. Lho, cobi ta. Teng lakon Wahyu Trimanggala nika. Nalikane anak Prabu Baladewa dipun suwuni pamrayogi, nanging pamrayoganipun boten dipun gugu kaliyan anak Prabu Duryudana. Nggih. Ning anak Prabu Duryudana langkung percaya dhateng atur kula, lan atur kula sak mangke ugi marayogaken bilih Kresna kedah dipun pejahi. Nggih. Baladewa ora kok duka. Yayi nuwun sewu, menawi ngaten caranipun boten sah mengsah nata Ndrawati nang mengsah ingkang Raka ing Mandura. Baladewa ora mboten matur ngaten mboten. Nggih. Ning mesti Prabu Baladewa matur, "Yayi nuwun sewu. Mari perkawison kados mekaten kula aturi marayogakaken. Perkawis menika kula kandhake dumateng kadang kula ing Ndrawati." Lah menika ora teges Ratu Mandura menika ratu ingkang cepu. Cepu niku napa? Kandhakan. Ning perkara apa-apa mesti kandhake ning adine, ora gelem ngrambungi dhewe. Sampun. Perkawis Koko Prabu Baladewa mboten sah dipun menggalih. Inggih. Nanging kagem jagi kawontenanipun Kang Putra Duryudana samangke para Sata Kurawa kinen melapat titahipun Koko Prabu Baladewa Ngestaken dawuh. Bathara Wonten dawuh. samangke paduka paring dawuh bilih paduka nggadahi nalendra witrat utawi siswa saking pertapan Sukalima. Inggih. Mbok aturi sakmangke nglarapaken sawanipun wonten Paraja Negari Ngastina. Depate wonten dawuh. Jeluk ana anak muridku kae. Karo bapakne kae. Oh, ngaten. Nggih. Ken kok nyuwanke mrene. Nuwun sewu kula nek mboten nampa dawuh anak Prabu Duryudana, kula mboten wantun. Paman Mati Arya Sengkuni sak mangke katimbalana sawanipun Nalendra Memitran. Oh, inggih ngestaken. Marang risang ohaya ge sarwe para kadiparan karsane nyewang Utipati yogya salining warna ya jagat pangesungkara Pamandarya kula wonten dawuh menapa mriku pawongan samangke dados rayaning Kurawa. Ha inggih mbok menawi nalikanipun kula titik wonten ing paseban kula wau kula suwune priksa sinten sing murite Durna. Lah wong loro niku ngacung.
Ngeten ya. Iya. Lah monggo dipun dangu. Bawaturna. Wonten dawuh. Menapa inggih menika memitran Paduka. Inggih leser, anu leres. Leres inggih menika. Sampangke kula aturi dangu. Nurwangi Perban. Menika Brahmana kalian Nalendra Nurwangi. Menawi sampangke kestu waring dawuh dhateng Kakang Abdi Ngesina. Paduka menika saking pundi? Sinten peparap lan jujuranipun? Ya jagat pangestu kala wayahu Bathara jagat mastuna mesti dames karing bawana langgeng. Sinuwun Prabu Duryudana. Yen to Sang Prabu ndangu kelawan panjenengan ingsun ya aku. Ya iki pandhita klayang kabar kanginan kendhang kebaraten. Ya aku Begawan Wisakarna. Paduka Sang Pirandita Penemban Wisakarna. Ya pancen kepara nyata. Lajeng ingkang wingking mriku Nalendra saking pundi? Iya Nun. Nun amin pasang kaliman labe terbina ing loduni dumawing tawang tawang sinuwun. Menawi paduka kandhang dumateng praptanipun Kang Abdi. Awon tanpa warni kula wingking saking negaring Trambulan Jagat. Kula pun Prabu Sakra Sangkara. Prabu Sakra Sangkara. Iya Nun. Ana pernah apa kelawan Sang Penemban Wisakarna? Kaleres kula anak mbarep. Atmaja mbarep. Iya, sendika. Sendika menapa? Leres. Leres inggih dados paduka kula Atmaja pambayon saking Rama Penemban Wisakarna. Lajeng sapanggih anggen kula nglarapaken dhumateng para Pandira Sang Pirandita Penemban Wisakarna. Namung luhane dhateng menapa ingkang dados dipun pangandikanipun Bawa Durna. Iya. Sang Prabu duwe sedya apa? Sak mengko Wisakarna ingkang keduga. Sagus sartane bisa minangkan inggih. Nuwun sewu. Kula mrika pengin mateni, pengin mejahi dhumateng para kadang kula para Pandhawa. Kamangka mumpung kawontenanipun para Pandhawa nembe cedrek. Sakmangke kula suwun supados Sang Penemban Wisakarna nelikung mejahi dhumateng pun Prabu Kresna kaliyan Kyai Semar Badranaya. Penemban. Pandhita Kinarya Wangsit pindha kombang. Pindha kombang isep madu sarining tawang susu angin ngendi nggone. Iya jagat pangestu kara. Ora sandadak sira Sang Prabu Duryudana duweni rasa sumelang. Yen to pancen kuwi sing dadi kekarepanmu, sinuwun aku mengko ing keduga saguh ngaturke kewandane para Pandhawa. Estu. Iya. Lahir lan batin. Yen to nganti gagar wigar apa sing tak aturake, seksenana janggaku ingkang dadi jole. Matur nuwun. Lajeng pinjang menapa anggenipun badhe bidhal mejahi dhumateng pun para Pandhawa. Ora ketang sambung abot cala lintang. Sartane ora ngenteni sleming Sang Hyang Arka sak mengko aku bakal ngaturake kewandane para Pandhawa. Matur nuwun. Malah yen mangkono aku njaluk pamit wektu dina iki ora kanthi gantaran 3 dina. Aku bakal bali ngaturke ndase Pandhawa, tak aturke ngersani anak Prabu Duryudana.
Bawadurna. Kula wonten dawuh, Nger. Saestu kula marem. Nggih. Marem bab menapa? Babagan anggen paduka gadhe sabiyantu dhateng lekasipun Kang putra ing ngestiyakipun badhe mejahi dhumatengipun para Pandhawa. Loleh, loleh. Iki mesti kemawon mekaten, Nger. Ing pengangkah bapa ingkang bapa ing Saka Lima menika namung kepengin nayog yanan mujudaken menapa ingkang dados jangka jangkaning paduka anak Prabu Duryudana. Dumunten Paman Harya. Kula wonten dawuh. Samangke nuli kula dawuhi supados nglembahaken barisaning para Sata Kurawa kinarya mlapat tindhaipun Koko Prabu Baladewa lan ugi ngrumajangi dhateng tindhaipun Bapa Penemban Wisakarna sartanipun Yayi Prabu Sakara Sangkara. Inggih ngestaken dawuh. Dumunten sakmangke kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngatos-atos sampun kados dinilari alit Kartomarma. Kula wonten dawuh sinuwun. Para dadi ibu paroga padha sibu ingsun kundur kedaton. Nun ngestaken dawuh kepareng kuwi nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining mananggilan. Arsa Sang Nata kundur kedaton jeluk saking Damparekcana kinapit gamparan gading. Kadheraken sangjaning Paramban Jedi manggu ketanggung Jaka Maloro-loro. Ingkang samya ngambil pacaring keprabon kawisdangan saking Mandura tindaknya Sang Sri Naranata. Tindhaira Sang Prabu Duryudana tansah areruntungan.